hampir kalau makin ini kebablasan, wis ngundang orang ngaji. Mboten-mboten, sabuk ten wingking mboten masalah. Baca ini, dalam menika kapurih naos kalian keluarga besar jamah tandur niki sampai jam pinten itu. Dalam, wah mantep leres. Ya mbak ipun menika leres kona'ah sangat. Nrimo ing panggung dados dalam tanglet niki sampai jam pinten. Monggo kerso panjenengan. Matur mbah nuwun sangat baca ini niki. Wah tepuk tangan dulu luar biasa pak. Rata-rata nek bayari kula, undang kula ngeten. Ya sing suwe kok wis bayari ngoten. Nah niki bacane kanthi kona'ah tuke ngendikan sak monggo kersanipun panjenengan. Matur mbah nuwun sangat baca ini. Anu baca ini kagungan putra kakung napa mboten? Oh ngaten maksudnya kula niku nggih kula kepengin dadi rayine ngaten niku to Bu. Karena sudah ada hati yang sedang saya jaga. Lah kula sing cerita kok malah Bu Afiq Aziza yang tersipu malu. Alhamdulillah niki saking bakoeh kula nggone dados prawan tua. Alhamdulillah buah dari kesabaran dikantuk calon 11 tahun ting pesantren. 11 dalam jenengan ngertos ora takon karo sampean aku. Dadakan iye jenengan niku yo kepangan gosip niku ngateng. Nek pastinya niki yang pasti saya sawer saja niki yang pasti-pasti saja. Sami-sami kula sawer niki tenang Bawaslu itu bukan buburan. Mboten kula niki mboten nyalon DPR, kula mboten nyalon gubernur, tapi kalau wingi kula sempat rame Pak Bawaslu, kula niki badhe dicalonaken bupati teng Cilacap. Kula guyu kemekelen kiai. Lho bocah wingi sore menyak belek lancung yo ora kepeng. Rame kula niku teng survei masuk dan dapat suara untuk menjadi calon bupati teng Cilacap. Kula guyu kemekelen. Lho kaya kon dadi bupati apa ya bupati ketoprak batin kula. Ada ranahnya masing-masing dan ada kapasitasnya masing-masing. Dalam dipun paringi pirsa kalian guru-guru lan tiyang sepuh kula yang masalah terjun ke dunia politik ada kapasitasnya masing-masing. Dalam berulang kali ngosteng mertoyudan tetap jamaah kakai sak menten karena background saya adalah santri. Nek kula sane santri yo mboten mungkin kula ditunggoni iki dinteni kali dengan segera wo Pak Bupati. Ah ya iki. Bapak ya alhamdulillah mengomong. Segera wo Pak. Ngapunten Pak Yai dalam anggenipun ngaos niki radi. Radi kegasikan. Dalam kegasih kenapa Pak Yai kang telat nih gitu. Monggo-monggo sugeng rawuh lan wasalan bihuturikum Rama Kiai. Mboten wonten Kiai rawuh telat niku mboten wonten. Amargi Kiai niku menawi Mbah Yai fa insyaallah mboten wonten rawuh ingkang telah amargi napa mestine ya kagungan santri mucal santri rumiyin nembe mucal para jamaah sugeng rawuh kiai mugi-mugi sedaya para kiai-kiai kita kaparingan sehat panjang yuswa yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah amin Allahumma. Dados niki keputusan di tangan saya. Karena baca ini dalam tangleti ternyata monggo kerso mbak mumpuni. Wah mantep niku sa umur-umur nambah kula mireng niki. Mergo kata-kata niku mesti nyune sampai jam 1 gal dalu. Sampai jam kali subuh.
Pantesan kula mboten dereng-dereng payu rabi. Dijake ngaji sampai jam 1 bengi, tapi alhamdulillah sudah saya atur supaya niki kula munggahi gasik, wangsule gasik niki nggih pemanasan dan persiapan sesuk nek dadi pengantin anyar. Kula kuatos nek kebiasaan ngajine terlalu lama niku kula kesel. Dugi ngomah malah bojone kula dek gawekno kopi, aku jawab kopi. Mbah sama. Kula kuatos mbak ngantos ngatur niku mergo kesel kan gampang kepanjingan setan to dek. Aduh iki gulune Mas kok rada sakit nggih dek. Tulung iki dipijetno, aku jawab copot. Mergo kesel ngaten niku to. Mula saat niki kula belajar mesti nek dugi teng lokasi pengajian kula matur kali sohibul hajat supados minggahe niku gasik. Kersane makke nek kula dugi griyokan yo tesih rada gasik, bojo perintah kan aku yo nggih sendika dawuh Kakang Arjuna. Saya suk sing dadi bojone kula seneng banget mergo tiap dina kita elus-elus tiap dina. Apa malah 11 tahun ting pesantren, nganti berngosen pak. Salu ala Nabi Muhammad. Kembali malih. Dados piyai ingkang sabek sakit, kok ternyata iman kali Gusti Allah, Allah ngutus 4 malaikat. Malaikat ingkang kaping sepindah panci dipunutus kalian Allah, supados nyabut cahyaning pasuryan. Mula menawi piyai kok sabek gerah, mestine wajahe pu. Nah, cete mantep kan ngajine sampai jam 1 bengi ngaten niku to, Bu. Yang kedua, malaikat dipun utus kalian Allah supados nyabut tenagane sampai daya kekuatane. Mula kenapa tiyang sakit niku lemes? Pau bocah ini pun ngendikan kalian dalem, bocah insyaallah niki pun kula suwuni izin mbok pilih pada istirahat nali mboten napa-napa. Insya Allah amplope separuh pus tipe cepeng teng kula Bu. Monggo-monggo saestu mangke niki beliau mawon lenggah teng sebelah kula mboten kersa caket-caket saweg flu berat ngendikane. Wah, monggo Ibu ganti istirahat mawon mboten napa-napa aku dadi ra enak iki ya. Wis mbayari kon manut karo mumpuni. Dadi mboten sekeco, tapi mugi-mugi lungguhipun baca ini wonten mriku. Insya Allah dados wasilah lantaran tambah sehat badanipun, diangkat gerahipun. Amin Allahumma. Menawi bulurah paham, sakite single parent nggih ngaten niku. Kala wingi malah pas kondur umroh niku rada gigil putrinipun baca ini tangan. Bu, niki mumpuni pun badhe dugi kok malah sakit. Sakit mumpung ditunggu-tunggu sampai tahunan, napa ibu badhe teng rumah sakit mawon? Ora usah maring rumah sakit, insya Allah aku ki kuat. Napa badhe teng apotek mawon? Tumbas obat, kowe ora ngerti obat ku longkon ning apotek. Bulurah nggih insya Allah paham, Pak insya Allah beliau-beliau niki wanita-wanita berdikari saged kangge teladan masyarakatipun. Amin Allahumma. Malaikat yang kedua diutus kangge nyabut tenaga kekuatanipun. Mula kenapa tiyang sakit niku mesti lemes. Yang ketiga, malaikatipun diutus oleh Allah untuk mencabut indera perasane. Nikilah keno pemenawi tiang sakit biasa nemboten doyan dahar. Tapi anehnya masyarakat niku lucu. Mesti nek tuwi tiang sakit antuke tanglet arep mangan sate, mangan sate. Ya, nek mari mangan apel, tatu kok nanggur yo. Nek lagi waras ora nawani. Nyarang sakit opo sembarang panganan tawak-tawak no. Ingin opo kata tukok kaya. Padahal lagi sakit niku indera perasane dicabut oleh Gusti. Tapi malaikat sing nomor sekawan niki paling istimewa. Wong sakit kok iman kali Gusti Allah. Maka malaikat yang nomor 4 dipun utus kalian Allah kan mencabut sedaya dosa-dosanipun. Diangkat. Tapi niki khusus kagem tiang sakit sing iman kali Allah.
Nek mboten nggih mboten kados ngaten. Nek mboten biasane niku azab. Nek ana wong kok mboten iman karo Gusti Allah mriyang biasane niku azab saka ngarsane Gusti. Tapi semakin sakit kok semakin iman, semakin eling kali Gusti Allah, maka malaikat sing nomor sekawan diutus nyabut segala dosa-dosanipun. Senajan seneng dicabut dosa-dosane lho ya ora enak urip niku karo keadaan sakit. Contoh umpamine sofane anyar rega 12.500.000. Ternyata bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Mboten nikmat. Tumbas TV mon sing layare tipis banget, setipis dompete wong ora duwe. Wis tuku TV mon sing paling canggih, layare mawon sing tipise luar biasa mereke Sungsang. Tapi netrane mripate beleken. Mboten nikmat. Mula kenapa nikmatani maghbunun ala kathiri minan nas as-sihatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan manusia, gini ku nikmat sehat kali nikmat sempat. Wisunat wis disepiti tapi durung duwe bojo, ya mung kurang andel nguyuh tok. Lah enggit tok. Mula kenging napa senajan iman karo Gusti Allah sakit diangkat sedaya penyakite mung kadane sakit. Yo ora nikmat. Mula sing ikhtiar kali Allah, senajan sakit tetap eling usaha supaya cepat sembuh. Ketika sembuh, maka Gusti Allah ngutus 4 malaikat mereka meleh. Malaikat yang pertama diutus untuk mengembalikan cahyaning pasuryan. Mulane tiang kok pun ciri-ciri badhe sehat, biasane pasuryane pun mulai beger. Cara nggih kula beger. Cara mriki napa? Dalem? Dalem? Nggih, padhang cara nggih kula beger. Bigar. Nek bigar ta nggih kula jaran nucul. Jaran bigar, nek cara tenggen klut jaran lagi ngamuk melayu tanpa kendali niku cara nggen klut jaran bigar. Yo sehat tandane wong karo ngamuk ngono kita. Tapi nek tenggen kula, nek tiang kok pun ciri-ciri badhe sembuh niku wajahe beger. Beger ki apa ya? Padang mulai abang melih wajahe pun mboten pucet. Wes niku pokoke lah ancen bener, Cilacap niku bahasane ngapak. Ngapak niku adalah bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Dadi senajan alusan basa Magelang, tapi ngapunten lebih jawanan kula ketimbang jenengan. Lha mangke niki nek bigar niku jaran ucul, rego ngamuk. Tapi nek beger niku wajahe pun sumringah. Nek bergas mboten, nek bergas niku lebih ketenaga, bergas. Nek beger niku wajahe pun mulai cerah, abang meneh wis ora pucet. Yang kedua, malaikat diutus untuk mengembalikan daya kekuatane. Nek wajahe pun beger, maka tenagane pun bergas. Niku tuk-tukane gathuke ngaten. Dan yang ketiga, malaikat diutus untuk mengembalikan indera perasanya. Nek empun kuat jumeneng, empun kuat kalih lungguh, wajah empun beger, biasane mangane kema. Nah, kemaruk podo karo Cilacap. Nek wis lebar sembuh kok mangane akeh, iki mboten pareng dilarui cara nggen kula. Nek dilarui malah mbok pilih mriyang meneh. Kejadian tangga kula teng desa Jepara kecamatan Nderek Binangun Kabupaten Cilacap. Anake kawit alit mriyang mawon. Bapake niku bengkersen terus ngucap bocah tambak-tambakno diobat-obatno. Ora mari-mari. Nek sesuk kowe mari lebar sunat-sunate mari mriyange mari tak tanggapno mesin senso kowe. Irso pirsa mesin senso napa mboten Bu? Mesin geraji kayu. Cara nggen kula nyebute mesin senso.
nek meriange mari sunate mari tak tanggak mesin senso. Lah pas lagi sunat sunate mantun meriange derek mantun niku. Pas badhe nanggap mesin senso tanggal ning larui. Kang kaya ora ana tanggapan liyane. Nanggap ke mesin geraji kayu. Akhirnya niatnya diwurungaken, Pak. Barang niatnya diwurungaken, anake mriyang mali meleng drop. Langsung gawanya rumah sakit. Ibu ditinggal di rumah sakit ngurusi anake, bapake kondur teng dalem, damel surat pernyataan teng gene desa, akhirnya tenanan nanggap mesin senso di speaker sedina mubut. Kejadian nyoto niku. Lagi mesin senso boten di speaker mon serune ora patut. Lah niku di speaker sedina mubut. Sing brebegen tanggane niku. Akhir dhek matur lah iki nandare kula kok alwadu dainun jarene janji adalah hutang tak sarutangi nggih tapi nandar niku adalah satu amaliah hajat keinginan yang ketika dilaksanakan harus membawa kemanfaatan kesaenan dan kemaslahatan tapi nek nandare kok nggawa madorot nggawa dosa sampai nggawa maksiat itu namanya bukan nandar dan harus dikafaroti. Bayar kafarot itu pripun bayar kafarot gone mengkifaroti dengan cara saged sedekah kali anak yatim atau memberikan makan kepada fakir miskin duafa ataupun saged digantos kali poso umpama sanggupe poso pitung dinten amangka pitung dinten berturut-turut atau belum catang nggih saged sak kuate ning pitung dinten janjine ya kudu pitung dinten. Harus yakin mboten pareng keyakinane setengah-setengah. Ya Allah, nek anake kula ranking 1, kula badhe poso 10 dinten, tapi nek kuat sih. Wis nganggo tapi ana siye. Itu namanya bukan membayari kafarot mergo tidak yakin. Pramila ketika ana wong mriyang kok wis kemaruk mangan mboten pareng dilarui, mbok nganti ngedrop malih. Pun cekap tiga malaikat niki pun diwangsulaken malaikat si nomor papat boten-boten diperintah akhirnya malaikat usul ya Allah kula niki kok boten jurken mangsulaken dosane wong iman iki duh Gusti iki kula nyekel dosane kok kula niki boten diperintah ya Allah kelalen jebule sampean iki lagi nyekel dosa nggih duh Gusti aku ya wegah nyekeli dosa. Ya wis, niki tak deleng-deleng wong sing iman iki semakin sakit malah semakin imane kuat. Dadi iki dosane wong sing iman aja dibalekno karo dhek. Tapi buangen rono maring tengah segoro buang sing adoh aja dibalekno karo wong sing iman kuwi mau. Oh nggih, sendika dawuh Gusti tenanan. Malaikat yang gawa dosa dibuang tenggene tengah segoro. Nikulah kenapa banyu segoro rasane. Berarti nek jenengan lagi plesiran adus dus-dusan ning banyu segoro. Ki lagi adus banyu. Nek ngene iki aku ya didukane karo Menteri Pariwisata. Malah segarane ora payu gara-gara mumpuni. Mboten niku namung estu asine niku ya mergo tenedir saking alasane Allah. Secara ilmu keilmuan saking para peneliti kenapa banyu segara kok rasane asin karena supaya menetralisir penyakit bakteri sing wonten ana ing segara. Karena di dunia ini dari 100% planet bumi ternyata 60%-nya adalah banyu ning segara. Dados kewan-kewan sakwarna-warnane sing kula kanjeng sedaya dereng pirsa niku manggone ana ing laut. Mula kenapa banyu laut rasane asin dudu banyu dosa.